Loh, lagi apa apa motornya anyar apa gitu? Anyar iya nu kok udah gue bejo. Oh, gue bejo. Iya ge. Bisa nganggo nek sih kowe? Hah? Bisa nganggo nek? Lah mulane jetuku ya wong wis tezeng. Ya jajal, jajal. Disit mung enggak pe bingung kok. Ya melangkah nganan dah. Jajal sih salah. Ki arep. Iya, jajal. Oh yo ora mungkin dadi mah. Yo mungkin dadi kontak de on terus ki de slenger iki, slenger de slak ye. De. Iya jenenge slak, slenger slae. Ye. Iya karo degas. Nah, mbok mau ni kuwe, muni kan. Iya bisa, mbok. Iya ki. Lah yo kuwe degas. Degas. Wes ya, ha? Gelem kok. Gigine dilebokna gigine. Ye. Iya, gigine dilebokna. Cekakak. Dengen. Masih deh, Mas. Iya. Action. Kurang, kurang ya.